Salah satu subscriber kita sekarang sudah pakai mobil HPS. Madepor ini sih mas. Madepor ini mas. Bes. Oh, saya ini Panji Permata wis nganggo mobil Daihatsu Hijet. Ini suatu progres yang cukup bagus. Iki sing diterkir ini ya kardus karo doplek. Kaya wesi ya wis ngerti nggone. Ember ya wis ngerti gilingane ya. Ya wis ra apa-apa. Kene iki wong baikan dadi ya dikeki ya alhamdulillah ora ya ora apa-apa. Sing penting kene iki tambah sedulur, subscriber ya berhubungan dagang apa ora ya ora apa-apa. Kardus doplek lah. Daihatsu Hijet full murotal. No musik no. Panji Permata es nganggo mobil saiki lah. Daihatsu Hijet mbak Zebra iki. Kardus kuwi lho sing ketok kuwi lho. Ndang tae wae ngono ndang wut ngono. Soale iki aku tak nyuting sik. HPS wah ayu. Enak wajan. Eneng unium barang. Wih, tembokone koleksine mantap sekali ini. PC, wayu. Iki nang aki, wah aki kuningan. Iki gram kuningan. Iki perunggu atau jadelan atau babit minium blok. Iki aluminium. Iki aluminium parfum. Iki teko-teko. Ayo sari manci. Ceret-ceret masih berwekok. Tutupi dulu. Wih, kuningan jemokot sekali nih. Wah, kuningan jemokot sekali nih.